proses pemohon hujan menurut ajaran leluhur, ajaran nenek moyang kita. Bahan yang perlu disiapkan adalah wadah diisi air dan dikasih bunga apapun, tapi saya itu pakai bunga mawar dan dupa. Semoga dengan ketulusan kita memohon hujan, karena cuaca pada hari ini panas sekali. Dengan siapkan dupa seperti itu, setelah air yang dalam wadah, kita memohon kepada Sang Pencipta alam, Tuhan Yang Maha Esa. Itu pun ada tata caranya. Tak lain adalah suatu bacaan atau mantra, yaitu mantranya seperti ini. Nyai Mong, Yai Mong, Nyai selamat, Yai selamat. Nyai biru, Yai biru. Nyai Jogorogo, Yai Jogorogo. Kakang kawah hari-hari, sedulurku kang metu bareng sedina, uga kang metu bareng suwengi karo aku. Rewang-rewang ngono aku, kanthi sarana dupa arum, gondo arume nembus ana ing angkasa, munggah mendhuwur ana ing angkasa, andadekno mendung kang peteng dedet ana ing sak ndhuwurku. Mendung kang ana etan nglumpuk ana ing sak ndhuwurku, mendung saka kidul nglumpuk ana sak ndhuwurku. Mendung saka kulon kang ana kulon nglumpuk ana ing sak ndhuwurku. Mendung saka lor nglumpuk ana sak ndhuwurku. Mendung kang peteng dedet, syukur bisa nuhake udan kang deres kang bermanfaat kanggo sakabehing titah kang dumadi. Uga karana srana banyu kang suci andhedhekno bibit utawa wiji ana ing sak ndhuwurku, wiji mendung kang peteng dedet kang lilimungan. Alam semesta amberkahi Gusti Kang Maha Agung, Maha Suci, Gusti Kang Maha Kuwasa, kang mubeng dumadi Sang Hyang Tunggal Sang Wenang.